keturutan Rama ya Rama kareng nembangan lo bericak kejenyong senenge adinya di keturutan butuh apa-apa nyandi kayak sikus sandang pangan ora kurang awak waras sugi duwi awak waras sugi duwi bojone ayu anake sehat keluarga tentrem gayuane wong urip mempere kowe kabeh iki para sedherek mulane nikmat sehat wajib disyukuri temenan lain sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adzabil syadid sapa wong sing gelem syukur karo nikmate Gusti insyaallah arep ditambahi rezekine ben ing sapa wong nganggo kufur tegese ora gelem mensyukuri nikmat nang kono arep nambah bener. Ya umpama ora gelem bersyukur kepriwe jajar. Ambekan berbane larang kok. Wong abi yang nang rumah sakit sing ngene oksigen setabung pira regane jajar. Mulane gua ambekan bang bendina, ambekan mangan sedina kaya ambekan pira ora hitungan orang bayar. Meripat nang dalam sinden kowe kalebu syukur dinikmati muga-muga meripat awet goreng perlu. Aja dan itu baru biasanya wong tambah umur gue B5 penyakitnya siji dawur wong tambah umur mripate ngeleng ngandanaken ping pindho tambah umur biasanya budek karena ngomong mengendi kowe ya lumrah ya ping telune bakat melintir gegere wong kakek junjung sih tambah umur biasanya bengkak ping papat besar ngerti besar wong tambah umur nguyuh ping limane siapa ya buyuten yang mbok para sederek tambah tua nyetel arep nglebok nado mari golongane ninine beak wong tambah tua ya ora kelangan akal ninine ngene ni nyangan wis buyuten ni ninine ngomong ora kakine wong tua-tua bareng nglebok nado lari dom apa ta iki lamun jane bolane terus nang ninine didang
Bola pikiran aja. Mesti penajakan mikirnya menganak-anak. Halus sih padahal. Lagi mikirnya benang dilebok naring bolongan dom darani apa sih gila. Di rumah perawan ngguyu apa mudeng wae iki. Mudeng ben yu. Ora koyo mati wae. Bolane sing nyawu. Seneng ora kaya sing wis kelambi siji golo-golo dasarang tegumbang kudu temung terima rinding kande Ati pawitane contoh Rama Guswanto karo Ibu Guswati jejodohan tekan kakek ninen-ninen jumbuh karo pendongane para winasis jaman riyin. Jodohan men tentrem kuwi mung saling pengertian. Kuncine saling pengertian. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Nyatane cita-citane keluarga besar sing wis bisa pondok umroh, muga-muga sing berkah, amin Allahumma amin. Doakan Gus wis diparingi rezeki Gus. Nggih. Rama Guswanto kalian Ibu Guswati sing ndongakna Kusmiati. Padanya jenengan jenenge Kusmiati. Sehingga bukan Ibu Guswati. Ya pada Gus. Iya. Moga-moga kepriwe Gus. Nggih moga-moga sakeluarga besaripun Bapak Guswanto dipun maringi panjang yuswanipun, murah rezekinipun, selamat
slamet dunia lan akhiratipun. Amin Allahumma amin. Amin. Nah, sing pada nonton. Nggih sing pada mriksani nggih moga-moga sedaya dipun paringi sehat nggih Bapak Ibu nggih. Saged pepanggihan malih sanes wekdal sanes panggonan sing pada sehat rezekine sing cukup sing berkah barokah. Umpamane penontone kuwi mau pedagang. Moga-moga dagangane sing laris manis Tanjung Kipul, dagangane laris, duwite sing kumpul, sing berkah. Dilala sing rawuh kowe para petani. Moga-moga anggenipun tanem nggih sing tinandur tukul, sinebar babar, winiji dadi hasile sing melimpah kenanggo nyukupi keluarga. Para pengusaha umpamane semakin diberikan kesuksesan dalam usahanya dan tambah bahagia keluarganya dan berkah. para pegawai negeri lan para pejabat umpamane sing rawuh. Moga-moga ngising mundak pangkat derajatnya nggih Pak Bu nggih. Amin. Nah sing penting tambah berkah. Nggih utama nih. Tontonan gue mau gedene manfaate caranya ngakeh Gus. Kepripun? Bisa mempererat persatuan dan kesatuan. Bisa nih? Mergane sing nonton wayang ku ora mung kalangan petani, Leres. ora mung tukang becak, Nggih. usahane dhewek-dhewek ning nyatane nang kene ora milah-milah antarané wong gedhe karo wong cilik bareng-bareng menikmati pagelaran suguhane Soebul Hajat Bapak Kuswanto. Nggih. Nang kene sing jenenge Indonesia temenan kuwi. Nggih. Tandhana Dharma Mangkarwa Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu. Tepuk tangan untuk Bandaran Sumbang Kabupaten Banyumas. Nggih. Nyongan wong seni ya tengene ndongakne ya Gus. Yang nggih mboten saged males napa-napa nggih Mas Tawon. Dan di sini pada rabu teng pundi-pundi kula ditonton nggih kesuwun. Nggih. Pokoknya ngerana lakon sing elek mboten usah ditiru nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Ditiru sing apik-apik mangke mbangkane drona sengkuni. Ora usah ditiru nih kan wong jelek. Tapi laris niku nggih Truna. Iku kan gambaran wong urip. Oh iya. Nang ndi tetep ana wong sing kaya drona. Truna. Lah wong siku saya tau dadi drona. Tahu jenenge menungsa kan ora sing sempurna. Dadi wayang kowe mau Nggih. bejane tontonan sing mawa tatanan iki kadang-kadang nang aring tuntunan atine dhewek nyung wong iki dadi bawor apa dadi drona apa dadi sengkuni apa dadi werkudara. Oh, kadang-kadang kerasa lho Gus. Iya bener nyong iya. Mulane analis nonton wayang sa anak era tak bahasa iki wajib sembayang. Wajib sembahyang. Ya jumbo karo ngendikane kan aring Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Banyumas. Sing programe Mas Eko Daya, Masjid Berbasis Sosial, Agama, Ekonomi dan Budaya. Tepuk tangan untuk budaya kita dan agama kita yang sangat rukun. Luar negeri sepele perang ora rampung-rampung. Nah.